Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Para muslimin muslimat khususipun para punggawa-punggawa masjid. Monggo sakmenika wonten contoh khutbah kagem riyaya Idul Fitri. Dene ingkang purun kersa ndudul subscribe utawi kersa berlangganan mugia katetepaken dados tiyang ingkang gesang kanthi istiqomah lan ingkang purun nge-share berbagi menika video dumateng tiyang sanes mugia ndadosaken tambahipun amal ingkang sae ingkang makbul indallah. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten riyaya Idul Fitri, para jamaah ingkang dipimpin salah setunggaling tiyang ingkang kawastanan Bilal sesarengan sami ngumandhangaken takbiran. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundahu wa hazamal ahsaba wahdah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal musyrikun walau karihal munafiqun walau karihal kafirun. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Saklajeng Bilal iqomah bilali kagem salat Idul Fitri kanthi jamaah. Sallu sunatal Idul Fitri rak'ataini jami'atar rahimakumullah. Sallu rahimakumullah. Saksampunipun salat Idul Fitri menika rampung, saklajeng Bilal jumeneng kagem ngumandhangaken bilih badhe dipun waosaken khutbah Idul Fitri kanthi nyumanggaaken khatib ingkang badhe maos khutbah dumateng mimbar kanthi dipun iringi maos sholawat kaping 3. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nuli khatib uluk salam dateng para jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila.
La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alal a'yada bil afrahi was surur wa dha'afa lil muttaqina jazilal ujur wa kammalad diyafata fi yaumil 'id li'umumil mu'minina bi sa'yihimul mashkur. Fasubhana man harrama shaumahu wa awjaba fitrahu wa hadzara fihi minal ghurur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala min ilah أعاد الأعياد وادخرها بكل عمل مبرور وأطال الآجال إليه لينالوا بفضلها الجزاء الموفور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العفو الغفور وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الرحيم المشهور صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يرجون تجارة لن تبور وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أما بعد فيا أيها الناس اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك سعيد كريم أحل لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام. He para sedulur Islam kabeh, sira padha netepono sabar. Sabar iku maknane betah. Tegese padha dibetah-betahake nggonira padha nglakoni sekabeh penggawe kang bener, becik serta kang betah, ngempet nyegah ing kekarepane hawa nafsu kang tansah ngajak laku ala, lan lekolilo nalika sira lagi pinaringan pirang-pirang coba serta padha ndadekno sumurupa ing iki dina kabener dina riyaya fitrah kang klebu dina gedhe serta dina mulya. Gusti Allah wis nglilani mangan ngombe ana ing dina iki nanging malah nglarangi ngaromake marang sira kabeh puasa ana ing dina iki. Wa mimma yadullu ala afdaliyati hadzal yaum ma qala lahu Wahbun radhiyallahu an khalaqallahu al-jannata yawmal fitr wa gharasa shajarata tuba yawmal fitr wastafa Jibril lil wahyi yawmal fitr wa taba ala sajarati fir'aun wa taba ala saharati fir'aun yawmal fitr wa fihi tanazzalul malaikatu lis-salami ala ahli salam ala ahli al-islam faya sa'adata man nawal khaira fi hadzal yawm wa ya shaqawata man khatara su'a fi qalbihi wa 'amilihi bi jawarihi. Setengah saka kanugrahan kang nuduhake kautamane iki dina yaiku miturut hadise sahabat Wahab radhiyallahu an mengkene, anggone Gusti Allah ndadekake swarga iku ana ing sajrone dina riyaya fitrah lan Gusti Allah necepake kayu tuba, tegese kayu kabejan uga ana ing dina riyaya fitrah. Gusti Allah misuda marang malaikat Jibril kapatah bakal maringake wahyu marang Kanjeng Nabi Muhammad iku marang mbarengi kambarangi padane dina iki sarta pirang-pirang juru sihire Raja Fir'aun kang gegirisi kaweruhe
nenung padha kalah sarta banjur tobat marang Kanjeng Nabi Musa iku uga kabener ing dina riyaya fitrah. Apa dene saben-saben dinane riyaya fitrah iku para malaikat kang juru tutur nurunake rahmat padha tumurun paring keslametan marang para muslimin. Mula bejo kemayangan tumrap kita wong Islam kang anduweni sedya sejo becik ana ing dina iki. Lan cilaka banget wong kang kumrentek ing atine kanthi tumindak penggawe ala. Wa tahallau bi ikhraji zakatil fitri dzalikum azka lakum wa adhhar. ويخرجها المكلف فضل نفقته وعياله يوم العيد كما هو مقرر صاعا من قوت بلده عن نفسه وعن من تلزم نفقته كما هو مبين في علم الفقه فليحرر والأفضل إخراجها بعد الفجر وقبل صلاة العيد ويجوز تعجيلها من أول الشهر ويحرم تأخيرها عن هذا اليوم لغير ذي العذر الشديد. Ana ing dina riyaya menika puasa iki sira kabeh padha ngetokno zakat fitrah amarga iku kang luwih nucekake marang awakira. Mula wong Islam kang wis dewasa lan duweni kaluwihan rezeki kanggo awake dhewe lan kanggo anak bojone ana ing sajrone dina riyaya iki iku padha ngetokno zakat fitrah. Dene kira-kirane zakat fitrah iku sethithik-sethithike sak centak sak sok tegese kira-kira 5 kati. Luwih utamane ngetokake zakat fitrah iku sakwise metune fajar sadurunge salat riyaya. Uga wenang ngetokake fitrah ana ing wiwit awale sasi Ramadan lan haram menawa ora ana uzur kang banget ngakhirake fitrah nganti kliwat saka dina riyaya. واتفق الثلاثة على جواز دفعها لفقير واحد من غير ترديد وأوجب الشافعي تعميم الأصناف الثمانية وأجاز بعض أصحابه إذ التعميم يتعسر فبادروا بإخراجها فإنها سبب لقبول الصيام واغتنموا أجر مواساة الأصدقاء والإخوان وإكرام الجيران وشفقة المساكين والأيتام واغنوا الفقير في هذا اليوم عن السؤال. Wus mufakat mungguh pemanggihe Imam Hanafi Hambali Malik padha menangake ngowehake zakat fitrah marang miskin siji. Nanging mungguhe madhab Imam Syafi'i zakat fitrah iku wajib kudu diwenehake wong werna 8. Nanging reh neng mengkono mau banget rekasane. Mula sawene ulama Syafi'i uga ngenakake zakat fitrah mung katampa akeh wong siji bae. Lan kaliyan sak bisa-bisane yen ana sedulur Islam kang lagi ginanjar fakir. Miskin iku sedulur Islam kang lagi ginanjar sugih padha nyukupana kebutuhane. Drapun kita wong Islam kabeh bisa bebarengan bungah-bungah ana ing dina riyaya iki. Al-Hadis qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza kana yaumul 'idil fitri yab'atsu Allah ta'ala malaikah fayaqifun
فيقفون على أفواه السكك وينادون بصوت يسمعه جميع الخلائق إلا الإنس والجن يا أمة محمد اخرجوا إلى رب كريم يغفر الذنب العظيم فإذا برزوا إلى المصلى ما يقول الله تعالى يا ملائكتي ما جزاء الأجير إذا عمل عمله فتقول الملائكة إلهنا وسيدنا جزاؤه أن يوفى أجره. Kanjeng Nabi ngendika saben dina riyaya fitrah iku Gusti Allah ngutus para malaikat supaya padha tumurun maca pengundang-undang surasane mengkene. Para umat Muhammad, sira padha metuwa marani ibadah ing Gusti kang banget lomane lan bakal maringi pangapura ing dosane kang gedhe-gedhe. Iki surasane dawuhe malaikat iku kabeh makhluk padha krungu amung jin lan manungsa kang padha ora krungu. Dene menawa para manungsa wis padha teka ing panggonan salat, Gusti Allah nuli ngendika, "He malaikat ingsun, apa piwales ingsun marang para kawula yen para kawula wis padha netepi dawuh ingsun?" Ngunjukake para malaikat mengkene, "Duh Gusti kawula, menggah paring dalem wewales dumateng para kawula ingkang sampun sami netepi dawuh dalem menika kedah keparingan ganjaran." Fayaqulullahu ta'ala أشهدكم يا ملائكتي إني جعلت ثواب صيامهم وقيامهم رضائي ومغفرتي يا عبادي سلوني فوعزتي وجلالي لا تسألوني اليوم في جمعكم هذا شيئا بآخرتكم إلا أعطيتكم ولا لدنياكم إلا نظرت إليكم وعزتي وجلالي لأسترن عيوبكم فلا أؤاخذكم ولا أفضحكم انصرفوا مغفورا لكم فقد أرضيتموني فرضيت عنكم. Gusti Allah tumuli dawuh mengkene, "He para malaikat ingsun, sira padha neksenana ingsun temen-temen ndadekake ganjarane puasa lan salate para kawula ningsun iku tetepa karidho ningsun, merkoleh ridho ningsun lan pangapura ningsun. Demi kautaman, demi keagungan lan kamulyan ningsun, para kawula, ana ing pakumpulan dina riyaya iki sira padha nyuwuna marang panjenengan ingsun mesti ingsun paringi lan ingsun mesti nutupi marang kawiranganira. Ora bakal ingsun patrapi serta ora bakal ingsun weleh-welehake. Ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidin wal faizin as-salimin al-ghanimin al-maqbulin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Nuli Bilal mau sholawat dene khotib lenggah sawetawis kangge persiapan khutbah ingkang kaping pindho.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله حق حمده، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبده، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الوفي بعهده، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه من بعده، وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تعالى أمركم أمرا عميما، فقال جل جلاله عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أصلح أئمتنا وأمتنا وقضاتنا وعلماءنا وفقهاءنا ومشايخنا صلاحا تاما عاما، واجعلنا هداة مهتدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك أعداء الدين، اللهم أهلك أعداء الدين، وألف بين قلوب المؤمنين، وفك أسر المأسورين، وفرج عن المكروبين، واقض الدين على المديونين، واكتب اللهم السلامة علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين، إنك على كل شيء قدير. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والبغي والسيوف والمختلفة والشدائد والمحن، ما ظهر منها وما بطن، من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten menika contoh khutbah Idul Fitri. Dene perbedaan khutbatul ula, khutbah pertama menika diawali kanthi maos takbir kaping 9. Dene nek khutbah ingkang kaping kalih Idul Fitri diawali rumiyin kanthi maos takbir kaping 7. Ingkang khutbah saniyah, khutbah kaping kalih kagem saben Jumat menika ugi saged kenging kagem saben-saben Jumat. Ananging menawi khutbah Jumat, khutbah akhir menika kagem Jumat boten perlu ditambahi takbir. Langsung maca hamdalah puji-pujian. Mekaten mugi wonten kemanfaatanipun dadosa ilmu amal ingkang katampi beto maslahah kesainan ugi keberkahan fid dini wad dunya wal akhirah. Menawi wonten leres menika namung saking Allah Subhanahu wa taala, menawi wonten salah lepatipun estu namung saking kawula pribadi. Kanthi menika
nyuwun dipun leresaken sedaya klepatanipun lan nyuwun pangapunten. Ilal liqa. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum. Ampun kesupen. Subscribe berlangganan katetepaken istiqomah. Share berbagi menika video tambah amal ibadah. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.